Apa Aku Mbak? meneh izin gak melok PKK. Lho lapo? Ono acara metu keluarga. Lah kemarin ome BRT gak ono wonge. Dadi aku dari sampean iki yo. Oh iya iya. Ya. Ibune bendara. Sak duweke Mbak misan. Iki aku soalnya rencana katene leren, Mbak. Lho lapo kok sama ngetelain iku? Soalnya aku kate kerja maneh, dadi wis gak ono waktu ngurus ngene-ngene iki. Iki tetep ya duweke iki. Oh iya Mbak. Tenang. Iya sebentar, saya kurang sedikit. Berarti lah jabatan bendahara lah kosong Mbak. Iya Mbak, ya apa maneh aku kerja gak iso ngurusin ngene-ngene iki. Lho alah. Sajane aku ki yo nganggur sih Mbak. Lek koyo ngitung-ngitung ngene ku sih aku sih iso. Tapi apa ya Bu RT ini belum tagak ya Mbak ya. Lah misalnya niki tak ganteni niku oleh tagak ya. Gak apa-apa sampe ngomong, dia lo gak belum duwe kandidat. Ya wis lek ngono lek Bu RT gorong entuk kandidat, engko aku lek nyetor duit iki aku tak ambek kon Bu RT ya. BE Bu RT gelem aku dari bendahara ngono ya. Kan aku kan niatnya kan membantu sih Mbak. Ngewangi Bu RT ya kan. Iya, gak apa-apa. Wis tetep saya Yasmin ya. Oh iya Mbak Yus, Mbak Yus.